kerja nyata makmurke rakyate senajan karo konten nggo mbantu rakyate ora ngomong langsung dikerjaake apa sing dikarepke rakyate yen karepku dadi gubernur salawase jelas jujur seneng bantu rakyate kerja nyata-nyata ora gawe-gawe nggo nyenengke kabeh rakyate Bapak aing aku bangga karo kowe kerja nyata nggo makmurke rakyate Bapak aing terus maju nggo rakyate rasa di kabeh sing seneng jiglokake rasa di kabeh sing seneng